cangkeman, tonggo cangkeman, tanggo cangkeman, tonggo cangkeman, tonggo siap gorasan nek wong tuku mas tenan jare imitasian iso dan omah jare sok-sokan nek wong sing kesusahan malah nggo guyonan. Tonggone tuku brio diarani open deal sing wong numpak Supradinya itu nasib Anda urip tetonggoan kuwi mong sawang sinawang jomong tembong jarene wis marahi cangkeman. Becek meneng wae. Tonggo ojo mung ngomong sakarepe dhewe. Kabeh ono batas ojo nganti kleru kabeh. Omongan pedes luwih tajem teko pedang yen ora ngerti luwih becek meneng wae. Ojo mung ngomong sakarepe dhewe urip iki dudu mung kanggo nyalahke. Yen ora ngerti crita sabenere luwih becik meneng lan introspeksi wae.